Apa? Alah. Pancen ngombe kopi ku kudu ngono. Gak enak. Sakjane ono backsound ngono iku mau. Bener. Raimu lho ketok gak enak ngono kopine. Iki. Jujur gak enak kan kopine. Arek-arek ketokane keliru iki mau iki. Iya, takonono sing udek mau ya apa lho. Iki. Arek iku paling keliru. Iki ngudek ikan kudune kan searah jarum jam ya. Ngene. Iya, searah jarum jam. Iya, yo gak yo. Nek jare mbahku iku ngiri sing enak iku. Lah apa ngiri? Yo sing luwih enak iku. Kopi ku ngudeke ngiri ngene. Duduk kanan jalan terus ngono ta. Gak iso. Ngiri, Pak. Belok kiri jalan terus iku sing enak. Ya iku sing keliru. Kon iki opo sih? Gak iso. Oh, jare tahun-tahunan ngopi ngudek kopi ae keliru. Peseno kandhani. Kandhani gak percaya kon iku. Ngopi kan dhisik iku ya searah jarum jam. Oh, ngopi kon sik tas winginane. Oh, nek baut sepedamu copot baute ngono iku. Hei, nganan apa ngiri? Baru masamu kamu kan ngombe baut ngono ah. Lho, iku wis filosofine ngono. Lah iku kopi uli tap-tapan. Ya mesti nganan. Iso lho. Nek ngiri ku ngudari, nganan nyereti. Ya Allah, arek iki kaya dipadakno bengkel lah to. Iki warung kopi. Ngopi ki yo sing enak. Sik ta, pesenanku gak teko sih. Oh, terus apamu iki wis bener? Apa nih? Pesene. Yo ngopi kan? Yo ngopi. Ngono jare kopi. Ngombe dipayu es teh. Arek iki gak melok jauh. Ini ngopi ku yo ngene iki ngopi. Iki ngombe es teh ngene iki. Ngopi. Ya ngene iki jenenge ngopi arek saiki. Lah, drun. Cara kopi dipayu pesene es teh. Enak seger lho. Rambutnya wis putih untune gak ono ngombene es teh. Yo ngene iki sing enak, gak pernah gak percaya. Wis yo wis tak lawis. Oh, donya wis. Wis mari Mulai. buyar. Wis. Wis, oke.